Kini tumyudo kenaka narbu kokang manis pelangi tandane ketembe wano saboboting pisan dadi srana janjining nalika watu marang sedyansah marang pelangiku manis rindu mawon mengawur-ngawur tatap butul-butul panjariting turangga Gusti rakatake Putra layu Gusti Kanjeng Pelaraja kula ingkang abdi Jamrang sowan Gusti Kanjeng Pelor kula tuju karaken anggenipun membar Kadukan ana inggih monggo kapita
napa boten badhe endo. Jabrak Inggih. Kula nyumbulaken kawujudan panjenengan dasaripun namung welas. Badanipun ngantos kena saben dinten namung semedi kemawon. ngerso Inggih. ngerso Inggih. Jambrak Kula Gusti. kowe ora tak timbali ganggung kon kemasing asamun Inggih. minta marang pasan Gusti ingkang nyipta jagat Inggih. bahwa durung rampung Inggih. mereka dopo Kula menika ngeman kalih panjenengan Gusti. dasar apa Badanipun menika pindah kera. Saben dintenipun tansah semedi kemawon ingkang dipun penggalih menapa. Rang Inggih. ana wigati kudune kabeh ana ing Jombang Inggih. ki padha ngerti Inggih. wong isen-isene atiku Inggih. nanging Jambrak Dawuh. sadurunge aku buka lakonku Inggih. ana siji sing bakal kowe kudune mbatang Inggih. Rang Dawuh. lagi wae Inggih. aku semedi Inggih. ayo ana tatsuko yang gede syukur mangsaku Inggih. bubal aku bakal dimongso Inggih. nanging ora kelakon ning barang aja guna kembang Inggih. tatsuko wal syukur ragaku Inggih. ki werdina apa Mbak? Untuk dalam sewu naga utawi tansaka menika simbolipun kasuburan utawi simbolipun kegiatan. Inggih. Sinten kemawon ingkang wancinipun dalu langkung mongko nyumpena panyumpenanipun pasumpenanipun menika dipun meruhi satunggalipun tansaka utawi naga menika sedaya panjangka lan gegayuhanipun badhe kalampah. Witena Kula niku buka kitab. Kitab sing kula buka kula sinaoni saperangan isinipun kitab kados ngaten menika ramalanipun. Rang Inggih. yen ngono jumbo saka panggayuku jumbo saka ngananganku Iya. iki dina aku lenggah Kampar Kabupaten Jombang Iya. nanging sing kebab perintah Soe negara Kertosana Mbak Iya. yen ngono Rang Dawuh. panggayuku aku kepen gayuh kamu te negara Jombang Rang Jombang menika ra sami-sami bupati nggih. Lir Inggih. Kabupaten sanesipun menika lah kados dene kadipaten panjenengan. Lah kenging menapa kok sami gayuh kamukten sanes kabupaten Gusti Kanjeng. kudune aku dadi tuwa-tuwanggane ing negara Kertosana Nak niku kula nggih tumut. Kula nggih nderek. Rang Inggih. rungokke Inggih. kalamun panggayuh kurung wiwit iki aku bakal bali lo Jombang siji kaping pindhone Mbak ini kabeh iki sing kebal perintah ing negara Majapahit Inggih. yen nganti Sang Prabu Brawijaya Majapahit ora lega karo aku uga aku pisan bali negara Majapahit aku bali sisan Majapahit Bang Sebab ngaten Gusti Kanjeng. Saben
saben-saben Majapahit iku kapencokipun Pancabaya. Ingkang kaparentah merantasi damel menika boten kabupaten Barang Wetan sanesipun. Nanging panjenengan Ini ha inggih, nanging kenging menapa? Ingkang dipun dadosaken tuwa-tuwangganipun Bupati Barang Wetan kok boten panjenengan. sih. Ha inggih to. Oyang kita. Aku jatuh pinggul semua. Kafe berpercilik. Oyang kita turun nanti sedang pusat. Oyang kita. Jauh katimbalan. Kafe berpercilik. Syukur kamar. Lewat iki yen pangkayuku ing negara Majapahit lan ing Kartosono Guru. Apel bali lo kabeh. Kanjeng Dipati. Ini ya kok katinjangnya Jimat mentuntut. pepunden. Kula satunggalipun warangka dalem Kadipaten Jombang. Sampun semadya sawanci-wanci ngersa taun Kanjeng Dipati Pilot Pojo Kagungan Pandu. Kula samadya ing karya. Kabeh sarujuk. Nggih. Prajurit. Ngarso. Maju. Aku tak delik. Aku tak rene. Monggo siji. Aku ini nak calon budaya. Iki dino wis ora bakal tak ambali maneh. Yen tope perang ing negara Tarsana. Paitano. Pejah gesang kula abdahaken dumateng panjenengan Kanjeng. Nggih, Pejah gesang kula abdahaken dumateng panjenengan. wis sumamu. Witana. Nggih. Pinten? Wis pinten memular ngaraku. Nggih. Apa mau tak teter siji-siji wani? Nggih monggo. Sioko. Siaga kula. Rawani ora saged. Mangke rumiyin Gusti Kanjeng. Mangke rumiyin. Dipun. Kirang banter. Dipun. Kurang banter. Jenengan pundi? Hah? Jenengan. Aku wis tahu. Hah? Nggih. Sioko. Nggih. Pon kang seno, banter malih. Hijau! Awan maju! Aku modal golokan tok ae kok. Bisa. Duro-duro. Kuwi, kuwi ngomong. Lagi sepisan. Nggih. Limo. Aduh. Kok lakon. Asamu. Pripun? Acong ke asamu. Ngerti acong ke ora? Nggih kula. Bisa. Maju. Mari mati. Nggih. Sumawi. Sumpah kula rawe-rawe radas malang-malang kula putung. Ya tenang. Nggih. Ini. Mari mati. Pantun. Coba katonkin ulah beloroko. Nggih. Maju, Cong. Bocah cilik berantem tenan. Itu bocah cilik, ana bapak
Baca dirata. Caus. Orang apa? Sangkal potong aja buka itu. Ini. Lanjut. Mari mati. Mari mati. Mari mati. Pecah kesal Romo copet perang soko ing negara Kresana. Rajane gamen-gamen. Mani koleres. Mari. Pepasan citos, siji musuh satu. Pun. Jos. Ais. Kenapa? Enten salisipun. Ono. Ipun. Hai. Budi. Atlet Solo Jawa Timur. Aja mati dong. Orang apa? Kamera. Mari bara. Mari bara. Ora sawetri. Patina iswara. Ayo dong. Ini atlet Solo. Ojo kuwatir ya. Engko 100.000. Ini. Ini pinter. Olahraga. Bisa wasis. Yen wasis besok tak detekke prajurit magangan. Harus tenang. Wes sing pinter ya. Tenang. Rene tak omongin ya. Rene nang. Wes sing pinter ya nang. Wes sing manut ya le. Sok gede. Wes dipek anak ya. Heeh. Wes jalan barang. Pirang tahun? 12, Bro, 13, terus semuamu apa? Bakal dikepin dadi apa? prajurit, Bisa gater lah. prajurit, Prajurit. Cih, Mati. Terakhir. Kanjeng Dipati. Sampun pirsa Ya piyambak. le ya. Para prajurit sampun nampi pandadaran dalem Siji, sadaya mboten bondo. siji durung. Kowe kekrajan karo Camra. Ayo. Jalan. Maju. Maju. Ayo maju. Nang sana le. Tak. Apa Jeng Dipati pelor Waton ora tenanan. Pembiling. Jeng Dipati pelor. Raya dikaya. Jenengan mawon. Nak raya. Urusin. Ayo. Ayo Chandra. Ayo. Aku ora mikiri wetengku gede. Nggih. Galakmu iki lho. Ayo. Tani sesuk batet jabran aku gelem. Ayo, Chandra. Sing tenanan. Raden di mana? Hidup! Yes, itu karena aku. Maju Chandra. Mripatmu bosok kono. Grup. Ora jempol lah. Bagus. Polotok
Jombang. Siji taetung boko sawiji. Kamun kecak Pranegara Kertosana. Wis mbodo. Ora satri kecak. Dereke ana ing negara Kertosana. Bener iki. Ayo. Iki. Beri. Hidup Pelorojo. Pelorojo. Ya gitu. Siapa keban? Sing bapak licipi. Dheweke negara Kertosana. Ngene. Aku kira mikir apa-apa. Dawuh sing pungkasan karo Entol. Gusti Kanjeng Pelorojo. Kabeh prajurit sing papak licipi. Si Bapak nopo? Aku dhewe bingung. Sing papak licipi ki apa? Yo sing bawa dhewe iki tanggap Waspada. Sing papa mbok karo sawijining tumbak sing kurang lanjut dilanjiti. Ngono kok